Hayong pada maring kalangan kabeh nyong ora weruh joe bedewek sindi ya ora katon. Mipil bali apa? Mundur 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 sing ora bersangkutan. Berapa sih? Mendem kok ana mikirna TikTok. Kota kaya anu mbak banyu.
Dah, teringi silit Mas Heri. Kecilu akan kecigaul, esok-esok manggul pacur muter itu.
Thank you.
Siki apa bul? Ah,
mayak. Iya. Ora keweruan, Mbok. Ya iya. Oh, ya, isi nolak gelap. Ayo. Mangkat, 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 mangkat. Bali. Ayo, wayange dewek disit yo. Thank you.
pas kembali.